Jangan lupa. Jangan lupa. Rembukan sik dok. Oh ya turi-turi putih. Latihan ngono kae kok. Ini orang rembukan tetep melocot iki ya. Tetep lali kabeh iki. Heeh. Iya tau latihan ini rembukan iki rak perlu to iki. Ya ora Pak Sri? Nggih, nggih. Ayo. Mau mana? Turi-turi putih to, Ndro? Anu kok, Ndro? Joget wis alon malah bater yo nek ngeglek kae. Ayo yo. Ayo Basri. Woi. Sayang ora bisa Sikile kesandung-sandung. Di sini-sini.
Rembukan sik dok. Iki Nggih. terus apa Andane lumut. Sik. Ya. Kanca-kanca sisih kene iki do aman to? Do aman to? Awas Aman nek ya. aman. Heeh iki Aku masalahe. medun lho Iya nek aman. nek Raman iki turangga entre ya dadine. Heeh. Kowe gak cocot kabeh. Mesake kanca-kanca Bambung Saputra Iya. ngenengke ngene iki andilan ya, Iya. Cok. Sejene andilan direwangi ngatung. Oke. Heeh. Ayo. Iya. Sing penting Lho. jenengan nonton, Iya. joget ora kena gelutan. Iya. Sing Iya. gelutan jenenge desa. Tambahi kluthuk. Desa kluthuk ora tau sapa jajalanat. Wah iki wis kumat Ayo. iki ya. Yo! Dipaku Pak Sri, dipaku, dipaku. Asya. Bareng ya Pak Sri ya. Yo, Jeh. ngene ababane uri. Yo, ayo bareng-bareng. Hei hei ha ha. Ye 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 ye. Ye ye ye. Ja ja ja. Ye ye ye. Ja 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 ja. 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 Yo. Hey ah. Hey ah.
yo. Siap Yo. bola. Bola kiprah yo. Hei, hei, ha, ha. Ye, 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 ye. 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 Yeah.